Yang gede sama ini polo. Mantap iki. Nih. Lho aku ame golek bekecot ya. Yo melu aku golek bekecot. Halo. Malah nemu buah apa iki jenenge? Golek nasi kono, dimokokno. Oh lagi. Iki buah gede banget iki. Gede banget iki. Iki buah apa iki? Kayak semangka iki. Wah, wis. Wis tuwa iki. Mantep. Mantap iki. Yo kopek yo. Lebolo. Itu tuwa bolo. Terus semangka rezekine. Oh iya ya. Mantap. Berarti iki mau sing cilikane. Tapi urung gede. Yang gede semen iki bolo. Mantap iki. Itu golek bekecot malah itu semangka. Gentine bekecot iki bolo. Gede ta bolo.
Yo adewe nyiris yo mateng. Rah legi ra yo. Lek kanggo lambaran ya boleh. Yo. Saiki belah semangkone mau. Lho bola iki mau sing bolang malam hari. Adewe belah ya bola. Iki legi ora bola. Sing etuk iki mau. Adewe ngrasake ya bola. Jangan tenang. Menang. Dah, lo. Menang, adek menang tangan. Lagi banget bolo. Sayangnya akeh bijine. Hmm. Mantap. Aku ndi, Mak? Bola iki aku arep golek kodhok ngupakan lele. Yo, sing melu golek kodhok. Ayo. Iki mau arep golek kodhoke mak wis etuk cebonge malah udan bolo. Wis ya iki saenenge wae ya. Lho bola. Bar makan lele kucingku ki ya njaluk lho. Lho, makan. Ki bola, kucing siji iki ora tau